setengah mati. Jenang kula yang masyon ojo lali. Kono rikala jaman semono. Slira mojane aku setya ngerteni. Lahir batin tresnaku tanah kejati. Kagalangan wong kangen ini rasane. Rindu-rindu tambane kudu ketemu. Kagalangan wong kangen apa namanya. Rindu-rindu tambane kudu Cek dumateng ketua panitia acara punika kasuwun tindak wonten arena pementasan menika kapure kagem ambiyantu menapa ingkang sampun mangke dipun laksanaken supados kagem saksi sepeda malih dumateng ketua panitia kula aturi tinggal tindak wonten arena pementasan menika kula aturi derek ambiyantu citra atraksi punika matur nuwun. Panggilan kepada ketua panitia dimohon merapat ke arena, ditunggu Pak Ketua dari LGM.
mundur meriam. Ya. Nggih, sugeng dalu dumateng kadang pamirsa Sutisna Budaya. Menika babak atraksi sampun kelampahan, himbauan dumateng para kadang pamirsa saged njagi ketertibanipun, keamananipun supados acara kula anggenipun paring panglipur dumugi sak paripurnaning acara samangke paringi lancar kanthi napa nggih wonten kesan dan kesan dumateng warga khususipun dusun Tegal Sari nggih Giri Kertaturisme mriki. Nggih, sepeda malih ngemutaken dumateng para pamirsa sedaya saged njagi ketertibanipun, keamananipun saged kondusif supados napa nggih lingkungan utawi kahanan wekdal dalu menika tansah kondusif aman, ayom tentrem nggih. Lan salajengipun menika babak atraksi nyuwun kamunten Mas Panitia izin menika namung hiburan nggih, ampun dikaitaken kalian bab sanes utawi kemusrikan. Niki namung uri-uri kabudayan tinggalanipun leluhur kita sedaya kedah harus dipun lestarekaken. Nggih, dados ampun dikaitaken menika wonten dupa menyan lan sak pinunggalanipun menika terus kita menyimpang boten. Kita tetap nyuwun dening Gusti Allah taala menika namung hiburan, pertunjukan. Nggih, supados kesenian tumrapipun kesenian jatilan kebudayaan wonten Kabupaten Sleman saged anggrembaka lumajeng tumampah dumuti sanak kadang benjang. Nggih, Bapak Ibu sedaya para kadang sedaya menika babak atraksi sampun kelampahan. Mbok menawi samangke Bapak Ibu nggih kang sami rawuh wabil khusus wilayah dusun Tegal Sari nggih. Samangke kang sami mirsani saking awal wau rencang kawula kula bongkok kula tali rangkep kalih nggih menika sepindah tali wonten ing raganipun tambah kaping kalih menika tali wonten ing kain kafanipun jumlahipun 7 kadosna piantun utawi jenayah ingkang sampun pecah menika. Nggih, pramila samangke mbok menawi menika kerobongan kula bikak. Rencang kula berubah wujud Kang Mas. Awujud mengke kewan, entok wedhus napa sak pinunggalipun napa gantos rasukan menika namung ngampil sepindah malih ning namung nyilih. Dipun seksenipun panjenengan Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtimas izin menika namung hiburan napa nggih
nglestakake kesenian tumraping kesenian Jatilan Kabupaten Sleman. Terus sak mangke mbok menawi wonten sing kecalan dipun sekseni kemawon. Mangke langsung hubungi ten ketua panitia napa teng sekretariat utawi paguyuban punika napa teng kolom komentar live streaming YouTube IBS channel menika saged komen utawi pirembagan. Estu sak mangke mbok menawi sing kependhet nggih napa kewan menika kula tanggal jawab gantos pakanipun. Nek samangke sing pun kependhet nika rasukan estu kula gantos tupon sabunipun. Ngoten nggih Mas nggih. Nggih. Cobi menika kula interaksi sekedap wabil khusus khususipun parewangan kawula untuk menawi anggenipun paring pakaryan ing wedal-dal menika sampun paripurna utawi sampun jangkep rampung saged nyukani tondo dumateng kula sadrayat keluarga ageng dusun Tegal Sari Giri Kertoturi Sleman mriki. Sepindah malih menika kula interaksi Kang Mas, mbok menawi samangke nggih menika parewangan kawula saged interaksi kula kupengaken. Kula wabil kusaken dusun Tegal Sari mriki. Giri Kerto nggih. Nggih. Menika kula ubeng-ubeng nggih. Dados mengke supados menika saged interaksi milih Kiai unggul manik unggul niku dhuwur manik maniten menika saged mados njangkepi endi to sing kedah layak sing dipun ampil. Nek mengke sing disebut rasukan estu penonton sedaya saged dipun cepengi klambinipun terutama bapak napa ibu. Mbok menawi kula buka langsung mak telacap ucul. Menika saged dipun cekeli. Mugi-mugi mawon niku kula nggih mboten saged prediksi sing dipun sambut nek rasukan nggih sing teng griya. Ananging boten luput ugi nek mbok menawi sing pun saut kagungane bapak ibu ingkang sami rawuh wonten arena punika. Dados kula sampun ngimbau ngemutaken estu samangke mbok menawi tondo sampun dipun sukaaken dumateng kula lan panjenengan sedaya siap-siap kemawon. Nek rasukan nggih klambine panjenengan sedaya dipun cekeli, nek kewan nggih mugi-mugi samangke saged mangertosi niku kagungane sinten. Makane jenengan kula tarik kula tayuh mriki niku wau kagem seksi. Ngoten nggih. Kesempatan niku nggih. Sepindah malih wabil khusus parengan kawula mbok menawi anggenipun panjenengan paripurna utawi rampung anggenipun pakaryan. Lah menika tandhanipun kanca kula utawa parewangan kawula sampun siaga sampun rampung anggenipun interaksi mendhet utawi ngampil nggih Mas. Menika nyilih nggih niki tandhanipun ngeten niki. Dadi jaran utawi titianipun kula sami dawah sedanten horeg basane kasane wong desa meniki saged horeg niku tandhanipun. Kula sing ngobahke kula mboten naleni senar lho niki. Kula ora nggo benang, ora nggo senar. Rul pil nggih to, mangcek. Mboten kula tarik, mboten kula balang nggih mboten. Saged ambrol pun kula mboten ora ngerti. Nek saged buka mata batinipun nggih pirsa ning ampun mengke tak girap-girap. Ngoten nggih. Niki ajeng dipuak saniki napa mangke Bapak Ibu? Mangke. Oh saniki nggih. Nggih. Nyuwun pandungane sedaya mugi rencang kawula saged slamet nggih. Saged slamet niki tesih kalih babak melih, babak putri kalian babak blendrong. Nggih. Nggih, matur nuwun. Monggo kadang wiyaga saged dipun wiwiti malih monggo. La ilaha illallah
Mohon apa nggih? Illallah. Setunggal kalih tiga. Ya Allah yang mulia buat atraksi malam hari ini. Tepuk tangan yang meriah, tepuk tangan yo. Alhamdulillah luar biasa. Oh ya. Jarinya sama yuk, jarinya sama. Pakaiannya sama bi. Dadi ayu banget ya Mas. Kena jak ning pasar sesuk kae. Kok kayak kagungannya belurah ya? Nah. Alah nganggo masker barang iki lho Mas lentok nendi kuwi mau. Sangu masker. Oh, isin ketoke. Tujuannya ranggono aku sih Jiko. Sesuk gari ngejak ning pasar ngempet pitik ngono lho Mas. Adol pitik. Heeh. Ayune ra jamak. Pokoknya Laras Guntur Manunggal ki istimewa ya Mas. The best. Dumateng para kadang pamirsa Susana Budaya sugeng dalu ngambali atur ingkang sampun kula aturaken wau menika ternyata mendhet rasukan terutama ibu-ibu nggih menika niki napa gamis napa gamis nggih leres gamis batik nggih nggih menika gamis batik mbok menawi ingkang kagungan linaku khususipun wabil khusus ibu-ibu menika tak khususke warga Tegal Sari mriki mbok menawi menika kecalan gamis batik mengke teng laundry napa teng lempitan niku dituweni mengke kondur ical saged ngubungi ketua panitia menapa teng sekretariat menika Jadilan Laras Guntur Manunggal napa komen teng kolom komentar IBS channel punika mengke saestu kula tanggel jawab nyukani tukon sabunipun niki kula ambu mboten anyar pun ambu keringet dadi pun bekas mungkin wingi riyaya pun nggih ujung nah dadi dados menika kudung hitam niki gamis coklat putih nggih. Coklat leres, coklat napa ora niki? Coklat nggih. Ini saged dipun foto, mengke dipun tuweni mbok menawi teng lemitan ical estu paguyuban tanggal jawab. Nyukani tukon sabun. Estu nggih Bapak Ibu sedaya mawon. Menika sepindah malih namung ngampil mboten nyolong. Kula pun izin Pak Babinsa, Babin Kaptimas, kula sampun izin nggih. Ngampil mboten nyolong ning ngampil. Lajeng dipidana wong sing mendhet sanes menungso. Teng undang-undang mboten wonten menjarake demit mboten wonten. Nggih, nggih dados. Niki namung hiburan namun dikaitaken kemusyrikan sepindah malih. Nggih, matur nuwun nyuwun aplausipun sepindah malih. Nggih, menika lajeng babak tesih kalih babak, Bapak Putri kalian Bapak Brintrong matur suwun.